Aduh, mangga ke si pelaku, mangga. Hei Bapak Nerisma, minang kemajikan pula dewek semangga. Mame Alim, kanggo Bapak Juwarno. Ayo Pak Cuki ditambah Pak. Rasa senyum senyawa manuk darah sepasa katuni bebas pisan ora akib pikiran mangan dadak murung tapi ora ilok padu iku pertanda nih wong loro pada setia Bapak Cuki. Doman rumah tangga nasihati